Dengan pamungkas mulai. Assalamualaikum. Wah, jadi Pun tenan pun suarane. pun. Assalamualaikum. Sapa ki? Hah? Pocong. Jenengmu sapa? Hah? Pocong. Jeneng duwe jeneng ora? Gak duwe. Kondi. Saka ndi? Kondi. Ada kok rene kan? Sapa? Ketok. Ketok. Sarmon. Kenal lo ya karo Pak Sarmon. Hah? Tonggomu. Bocah sing dileboni. Bosok. Rupanya jombokan. Kenapa kowe patuk? Sakmene. Loro. Loro apa? Tambani karo iki lho. Kiai Habib. Masa pocong iso loro? Hah? Iso. Pocong kok watuk. Ini obat ya? Komik ya? Iya. Tak lebokne obat ya? Lewat watuk ket kapan? Hah? Suwi. Suwi pirang bulan, pirang tahun? Hah? Hah? Sebulan. 10 tahun watuk terus sih. Sakne ya. Lah umurmu piro? Hah? 1000. Umurmu 1000. Iya 1000. Berarti zaman penjajahan wis enek kowe. Heeh. Kene betah apa ora? Lah ya apa? Adem. Kok iso adem nyapa? Pocong iki seneng sing adem-adem lho lan. Lah yo nyapa kok adem? Oh iya, Hah? Ilmu apa? Oh, so. Ngerti to? Adem aduh. Aku gak duwe lho, aku gak duwe. Apa? Aja nangis. Gak duwe. Allah. Ulo. Ulo. Adiar sapa? Habib lho. Kowe lho. Aja nangis. Gak iso ndelok aku no. Kok diar aku lho piye? Aku gak panas lho. Ora. Nih, tak tambani. Lah. Piye? Bisa nambah Tambani kene. Gak iso. Bentar watuk ngono lho iki. Gak iso. Oh ya duwe lho iki. Ampun. Lho aku sapa? Bolone akeh lho. Kok kenal aku ya? Hah? Masa kenal? Hah? Ngerti nih ndi?